2.000 Lek. Oke. Aku 2000 le. Lah aku sampe bawa HP iki ya Mek, dibukene ngopo? Bukene YouTube. Bayar. Ayo sekolah. Sekolah neh. Lah kok iso net opo duit? Iki gantine nganu Mbak. Ngene Mas. Tamu. Lha kuwi biasane kerja to. Apa Aku mau nek dodol. Dodol ning Guntur aku lah. Ning Guntur asik. Aku kini tek gerobake. Kan ibu terus paling. Mau nek pabrik aku. Mana pabrik? Pabrik di. Ning Jateng Lain. Oh, enak to. Kok metu? Sesasi tok aku. Aku Iki nih. Awake ra tua. Kayak sih. Iki anakku 2000 ya, Mas. Biasanya anakku tuku terus lah. Lho kok koyo Mbak anu, iki kok ganti anake ngono. Le, aku pedus. Aku pedus. Ruame. Pokoke dodol ning kulon awakmu ora bakal balik. Lari sera. Aku mengenteni rak sabar aku tak rono wae. Le, 2000 pedus. Aku 2000. Le, 2000 pedus. Aku 3000. Kamu bumbune apa? Manis. Manis. Icak engko manis Icak. Wis ana pirang dina dodol mider? Oh lagi. Teklise. Aku kini tek gerobake Mas. Kowe ane Mbak Dar, bumbune sik wake kuwi. Iki loro langsung. Seloro ben ora kesuwen. Guntingnya, Mbok. Lek guntingan dia. Jateng ketompo enak ngono kok era. Ketompo jahit. Enak to. Awake ra kuat. Ora kuat. Tujuanku ya. Ngadimu ning anu Radil Tara. Ya. Aku kayak sapi le. Mbak Ayat 2000, Mbak Icak 2000 manis. Manis. Aku 3000 manis sampai es le. Ya. Le 2000 le pedus. Lho iki sing cedhak iki sik. Kan iki mau wis aku. Sing manis sih, yo. Aku manis le. 3000. Aku Ya jagung manis. Mau dit kuwi wis ora Mas. Heeh. ana sapi. Ono sapi. Sapi. Di sapi. Le aku manis. Sapi ono. Manis mbek sapi. Oke. Le gak lagi. Le aku 3000 le. Oke. Manis 2000. Batang turu awasmu. Enak to, tangi turu. Kok ngerti ana modul iki? Iki kan wonge kon ning sekolahku terus. Oh, ndek kapan ndek mau? Elek. Heeh. Asik mulai iki mau aku. Oh. Lah arep ndek setu. Terus bapak kerja Bapak proyek. ke proyek. Iki mending nerus kawakmu wae ra. Tuku. Amit. Oke, cepet. Nah iki manis. 2000 pedus le. Terima kasih ya. Wih.